sirah baca ade. Ayo, ayo. Ilang nyawamu. Ya coba nempot biar. Wes. Anomali, anomali, anomali. Pripun, Man? Pripun? Sampeyan wong tuwa kok turu nang tengah dalan iki apa? Patih kok turu nang tengah dalan. Kowe nek ora ngerti iki tekan lah. Sing turu nang tengah dalan iki sapa? Lah niki sampeyan mengkurep temriki. Nyawaku ya ilang-ilang awakdir. Lah pripun niki? Kula bali Kurawa ki ya mung kemakine nek bar dandan. Nggih. Metu saka pondokan iku wah gawe. Mlakune kok ngasak miwonen miwonen. Bakul dijak. Nggih. Lah terus ning bareng tandang gawe aduh. Kurawa. Niki wae pripun to? Swatama ki rak maju sik dhewe. Sinten Swatama? Dipethoke sinten? Mung suwe Anoman. Lho, Anoman dugi mriki. Ketoke entuk undangan jae. Lah terus ya wis Swatama karo Anoman gelut. Anoman ki kethek sikil karo tangan padha prigele mula Swatama dijegal jebles ki ngebuk. Mulih mutah getih. Nggih. Terus Jalasaha maju mung suwe Antasena. Wah, Antasena. Antasena ku mati ya bocah iki. Metak tenan wong ae. Nggih. Ayo Antasena ki wong edan kok diladeni. Ati was wirang ta. Jalasaya ngono. Mungsuh karo Antasena ora nganti sak banyen ya mundur mutah getih. Nggih. Terus iki Surtayu maju. Mungsuhe sinten? Anoman meneh. Wah, dienggo dolanan ngiwonengen bareng Lena bedalke wit asem kepruke raine. Jengkelang mulih. Piye ta? Kancane kalah kok. Kudune melu prihatin kok malah. Kancane kalah kok kowe. Lah wong kula niku adat ya nganggo nggon ora kok terus sak-sake. Tujune iki wong pracoba nek wong kepaten. Ayo. Kowe layat to, sapa sing mati? Ora kepruk terblondasmu. Wah, ngeteken wae. Weh. Lah sirku aku maju iki arep ngawe raimu kuwi. Nggih. Lah kowe tak awe malah merem. Kowe tak awe ora ndang ngerti aku digendong Anoman. Lho. Lho nek. Nah. Muni ora tungkak. Lah terus ayo gendong Anoman. Nah, Durmagati ngoyak aku. Durmagati. Heeh. Ngoyak aku karo gawa tutuk kentongan gedhi ae. Wah, pethuke Anoman tek lho kowe napa iki? Kuwi patihku balekno Durmagati ya ngono. Terus Anoman yo nyawa iki gawanen mulih ning langkaono bangkeku. Durmagati kemati ae. Terus ayo wis Anoman nuru mangsa sumbar nyoh, tutukan kowe bisa mateni aku tak sembah dalamakmu Durmagati tak serik atine. Oh, tenono lak kepruk ndasmu. Anoman wis sumbar Durmagati wis siap arep nutuk. Mak pres. Nah, pas nutuk Anoman dingkluk. Kenging, heeh ning ndasku. Mak pres ngono kuwi.